sapa nganggo muntuk-muntuk. Aku wakmu jenenge Prabu Basudewa. Lah kuwi sing kaya bulus. Ya. Nggih, kajenge anggere urip. Kula niku Semar. Nek kalau kowe iso siwa. Nggih, saged siwa nggih kenging. Semar mboten dikena. Lah kae sing dhuwur kaya Coroho. Tak pites. Bayi semono aku dineke Coroho. Kuwi aja sing ora-ora. Kali kula saged om ngoten nggih. Ampun guru, jadi mengarep beraturnya kok ini um-uman. Ini kok anakku loh, jadi Petruk. Petruk ngotin mamonek ini balik rasa um-uman. Goyong main moro, domon cer sidik. Meniko kasih kula ningkang peparing Pandhu Dewanata Sudarma kita bakal nalurekake utawa nerusake kekasih ingkang ulun paringake inggih. Wis ora bakal tumpang suh kita nampa pangandika ulun. Kados sampun mboten ing wonten ing karempit syukur bejo sewu kita kalenggan iki ulun rilani bali ana mercapada. Nyuwun tambahing pangestu kukulun iwang jagat noto lorong sendak bakali puji rahayu ngayong mono laku jentro kita pulun pedorol rodo yun pamit ingin hati-hati jengger Arjuna wangsulipun Arjuna saking kalangan jenggung seloko dateng jagat mercopot doeling-eling menikah diring kita jangkep awit saking doyo panguasan iwang jagat noto kinurung wujuding cahya medhak wonten mercapada panjuluning titah jagat mercapada wana ingkang amestani ana daru tibas kangge kantor. Kalibroto kulon-kulon wonten pengendika Koko Prabu tak rewangi meminta sing Hyang Widi Surya Pantara Ratri tak rewangi cegah mbuga lan cegah nindra muga-muga tindake Yai Prabu Pandhu enggal bisa
kasembadan itu mengko kanyangan jumbing sloko lan ora kena sambi kala ora keluputan saka keparingane jagat diliwati. Kula nuwun inggih matur nuwun Koko Prabu kepareng Koko Prabu tugur wonten negari ing Astina. Ya kaya ngene iki. Labet saka tresnaku karo Kadang Nom. Senajan to negara Mandura tak tinggal nanging aku wis percaya karo adimu Harya Prabu Rukma lan Ugrasena mesti bisa rumeksa rahar jaring negara Mandura. Prasetyaku ya Kunti ora bakal aku bali yen durung kondur Yai Prabu Pandhu Dewanata lan negara Ngastina durung bisa tentrem. Wanudya hayu tomo mangambararum mangambararum ming kasumo Dewi Kunti Talibroto kadirikaken Dewi Madri tansah cinaketan dening Kang Raka Prabu Basudewa. Surya Pantrorati tansah meminta sinyang widi. Mugi putra ingkang ical saking salebeting bu garbo enggal wangsul wonten jagat mercapada. Soho. Nyuwun dhateng Bathara Prabu Pandhu sakita linepatna saking bebaya. Nalika semanten dumawah dinten latining anggara kasih hanyarengi Candra Purnama wanci gagat bangun rahina Dewi Kunti kabantu Prabu Basudewa saha Dewi Madrim tetiganipun sesarengan meminta singgang widi alun sedhakep saliku juga nutupi baban nawa wiworo nawa songo wiworo kori bleger jagating manungsa pisingan baban sangang perkoro sedaya sakit mengostu galing datan po sakit sakit mengomonawi sampun diriwanti ajal kamuk swane Dewi Kunti manteng pucuing gunung Rajalmo rajagat jalung manungsa harga ingkang dimuling jagating manungsa pinusti manggolong cipta nirosari nekuk lidah kapat halakan palenggan rasul ngunjal lapas tanukus mateni tis krono husiko plak mati ngatek mateni ponco hindriyo ponco wilanganing limo hindriyo dalan nuti ngagesak ono wujud datan kadulu ono rupo datan din dulu ono suara datan din midang taken ono gondo datan din lawat roso datan rinausaken catur warna biningkasa juga sendiri korupi nargo nut laksitaning broto dasar kita kagus katoro katari katari mah beratane opo sinip dono cinipto dadi keterimaning panuun Dewi Kunti ono gondo mangambararum ngebeki jirining datu loyo hinggir gantorono tejo cumlorot manjing datu loyong stino ical kakedepaken manukmo jagatnya Dewi Kunti icaling tejo sumorot hanyaringi punang jabang bayi wangsul dumunung jagatnya Dewi Kunti Talibroto tanpan toro kundur Prabu Pandhu kadere agen poro poro kawan. Thank you.
Ayu tomo mangambararum mangambararum minta semoyen ngantiko sunyon gigit lakit dan ngantiko semuang ujiwat tak terima. Kulo nyawa sakit jembah pangapun di kulo sinuwun. Matrim tak terima. Kadang kulo yayi. Praharjo yayi. Pangestunipun koko Prabu Basudewa. Mboten manggi sami kulo. Syukur bejo sewu. Nolo garen kuwi ndereke tindake yayi Prabu. Ngeri nggih. Karo bapakmu ora. Yayi ten jaba. Selak kesel ke wanggit ngege-ngege kowe podo selamat penges tu mboten wonten sekara-kara Petro podo selamat penges tu lujeng mboten wonten seloke-loke wong aku sekara-kara kok mboten seloke-loke ta dro arah yuk turut aku karo loke ta kowe sembrono sumeng korau sing manah ngeroko ya kadis pun di purwo madyo wusono tindak ikun ya dadi sinau kawuningan Koko Prabu. Awit saking ibunipun Kakang Semar, kula sakit suwar ngersanipun Iwang Jagat Dilipati. Icalipun ingkang putra punang cabang bayi, pancen silbya dening Iwang Jagat Noto. Kula nuwun inggih sinuwun, kula dereng munjuk putra paduka sampun wangsul dhateng jagat kula langkung rumiyin wangsulipun keng putra lajeng kasusul rawuh paduka. Pancen sabdani wang jagat noto menggunu luwih disik putraku anggone kundur ono negoro sino namun gak kesukamu dengan lain wang solipun keng putra wonten gua gerbanipun keng rayipun di tali broto alok inga kata kadato negari sino wonten daru tiba yen mekaten mau cak yo meniko wau dejanipun keng putra ponang jabang bayi inggi Koko Prabu lajeng kula mboten perlu munjuk dumateng Koko Prabu sedaya sabdanipun Iwang Jagat Noto ingkang baku yoga kula ingkang angka tiga dipun keparingaken wangsul tumitah wonten jagat mercapada Koko Prabu syukur bejo sewu yai eca dening bal pangandika kutapa Dewi Kunti tali broto punang jabang bayus ambatek kungakangyan edining kencono om sambat praloyo dutiwo petara ning jagat ninang cono jati wali dan kulo kantos mekaten pindho kagraji-graji boyo kulo lumkrah pindho ten lolo soto tembayu kantos pundi sinipun
dados pundi Koko Prabu? Adaanipun wanudya ngrebini ingkang kawontenanipun kados mekaten. Badhe babaran lan nitik riwir betunggul wonten muka. Wonten larabat mboten kenging sinayudan. Yen mengkono kun di mapanung kepadatan. Kula nuwun nggih. Madrim. Kula wonten dawuh. Dawuhna para abdi mban tata-tata. Sarana kanggo metuk lairipun nang jaban bayi. Kula nuwun nggih dhateng sentika. Koko Prabu keparing paring pangestu. Kula suwun dhateng yawi dimugi-mugi lestantun mboten wonten sami kala. Nanging kula kepeksa mboten mentala ningali solah bawanipun adhi kula anggen kula nyuwun saking jawi kemawon yayi inggih awaton panuwun kula Koko Prabu manteng ciptanipun anggenipun nyuwun dhateng Bathara inggih kemarin sing nyuwun kula ndhawaken dhateng Parongpan supados toto-toto iya Madri Petro nun kowe ora kena lunga kono wae. Aku ra gawe lunga dhisik aku. Gareng napa-napa mandi siki lunga. Sampun kula semanggaken kali. Oh. Wanudya yudha mau mangan bararung. Dewi Kunti Tali Broto Usmapan Pepadaniro Keng Roko Prabu Pandu Denyang Garbini Us Ngancik Nawa Dosa Nawa Songo Dosa Sepuluh Sanyang Condro Langkah Sedosa Dalu Titiwan Cipunang Jabang Bayi Priksa Padang Hawa Yak Langse Gumbolo Giri lahir punang jabang bayi putra Pandu Dewanata patut layan Dewi Kunti ing angka tiga mijil kakung pekik warnanira mencorong tejane eling-eling lahiring satriya jagoning jagat mawa prabawa hinggir gantara jumeglut swarane ngopo putri pun lahir to wis mulane mambu bayi aku cobi kula tuwenane lha pundi ora mengkurak menyak bayi oh iya duh nang buriku meh wae kepenyak waduh glewo glewo kaya weton toko kok weton toko bagi matur glewo-glewo kaya golek kencana kleru kaya weton toko. Oh, Kang Putra anu. Kangkung. Kangkung kepiye? Jaler niku ta pun. Kangkung. Nah, nggih pun kaya kata niku. Kok ora nangis sebab piye? Kula jiwitane nggih ajeni nangis. Aja bapakmu wae golek ana tak timbali mrene. Anggirana bayan kiyaine sing kanggo. Gong. Gong. Janjane wis ngantuk ora. Kowe iki bareng kok gong ditokke sore yo ngantuk, bengi ditokke yo ngantuk. Nduk sing kalah peyah apa kowe iki? Wah, ana apa karang kesel kok yo. Kiyaine nandi? Kene mau ndekem nang jogangan kono. Mau apa? Timbali sinuwun, ndoro Kunti Tali Broto wis babaran.
Ah, ya kok sik tak geliak-geliak kok geliak-geliak sulak kesusu kok. Wah, seret wae dluhur iki. Wong sulak kesusu malah geliak-geliak. Onten apa? Bendaramu Timur mijil kakung. Pun babaran to? Iya. Nanging kok ora nangis sebab apa? Salah dalah. Mboten perlu kuatos. Wis. Senadyan mboten muwun nanging kula aturi mriksani. Niktrane mriksani dhedining jagat. Astane cekukalan kalih sukune. Niki mboten apa-apa. Dene mboten nangis niku pertanda yen menika kusuma rembesing mati Wijilandana warih. Lan ginadhang dados jaguning para dewa. Menika benjing tumitahipun badhe ngurakati dhateng kawula kathah. Badhe saged damel tentreming jagat raya. Mila mboten mukal, laire mboten kaya bayi lumrah. Mengkono. Nggih. Beda karo anakku ya, Mon. Lair glegak, mak njuk dhuwit. Saya gek lair kok ngerti dhuwit. Aja meneh, Mbok, nek ora ngerti dhuwit. Pandamu kaya ngono. Tak pasrah ke kowe Kakang Semar mongso bodho. Nggih, niki bagian kula. Ya, tak gawani nang patir tan. Kacarita pun nang Jabang Bayi Kahasto Kyalurah Semar Bodronoyo eling-eling Lurah Semar. Diwa mangi jawantah pamomong wiji kraton. Pun nang Jabang Bayi kabekto dateng patir tan sigra katigas jaringane ngawuman. Siniram toyo gege sinartan mantra-mantra sakti mantra Kilurah Semar Bodronoyo orang mukal gede perbawani pun nang Jabang Bayi pindo ginege wis wanci pengrusak taman Dewi Kunti Tali Broto kang katemben babaran binayong sanggyo poradi manjing patirtan kedaan widodari seketi kurang siji ganepis keti mbok nyai dukun sedaya sami paring pujo pangestu dening Kunti Tali Broto orang mukal Kunti Tali Broto rencang podo saknaliko pulih kaya wini muni doyo kesarasan lan kegiatan iru awit saking perbawani widodari dari seketi kurang sawiji ganepis saketi mbok nyai dukun wohnya pulih kaya wini muni doyo kegiatan iru sigro siram dewa seroyo poro widodari wonten ing nyepakaken busana, wonten ing nyepakaken wedak, wonten ing nyepakaken jambi. Ora mukal andayani enggal Dewi Kunti pulih kadya wingi-wingi. Dupi wis ngadi busana, Dewi Kunti anggandeng astanira teng putra ponang Jabang Bayi kang wanci wis dumajang kewer. Eling-eling manudya kang nembe babaran, tindaknya lengket-lengket kadya simoluwe. Andrai kang puspitoro kang kasiring samilono pandri sekar gadung pungas gandan niro Prabu kula yayi ingkang purunan sampun priksa padhang awit dayanipun Kyai Semar malah ketinggal sampun wanci dumajang tewer kula inggih syukur bejo sewu Kunti wis bali daya kekuatanmu pangestunipun Koko Prabu syukur kowe kuwi cipuku. Iyo aku ibu Cilomondi Sutirmangunti aku wong atuwamu kowe Cilomo iyo lha kuwi sapa nganggo muntuk-muntuk aku wakmu jenenge Prabu Basudewa
Lah kuwi sing kaya bulus. Ya. Nggih, kajenge anggere urip. Kula niku Semar. Nek karo kowe iso ciwa. Nggih, saged ciwa nggih kenging, Semar ngoten nggih kena. Lah kae sing dhuwur kaya Coloro. Tak pites. Bayi semono aku dinyake Coloro. Iki aja sing ora-ora. Kali kula saged om ngoten nggih. Ampun gugu, jadi mengarep beraturnya kok ini um-uman ini ke anak kula jenenge Petruk. Petruk ngoten mawon nek nimbali ora sak um-uman mboyo men rada moncer sithik yai prayoginipun lajeng dipun paringi pusaka asma waleh-waleh menapa kok Prabu sadèrèngipun lair wonten Madyapada menika sampun bekto asma keparingipun Iwang Jagat Nata. Milo bagi kula paringi kekasih Raden Arjuna inggih dene peparing kula areni menika kadhangipun sepuh kekalih sampun kula paringi nami Raden Wijasena kakangipun Wijakangka menika kula paringi nami Wijanarga dados inggih Arjuna Wijanarga kula nderek nayogyani rene kula njing sing momong sing tukang gendong anu nambahi jeneng bareng ya kena wewaton sing becik nggih pun kula pikir cekek ben kok kula jenengane jeneng Raden Muncret. Mana Muncret to iki ora kena anak kok jenenge Muncret. Saged kula ngarang nggih meniku. Niku mulai kula ngarang telung dina telung bengi dhewe. Tinemune Muncret. Jebul ora kagem anggenipun monggo mawon. Koko Prabu lairipun nang jabang bayi sami kalian Kristina manggih kanugrahaning Jathara. Kula suwun Koko Prabu samung ngantos kundur nggih. Tugur wonten sak lebeting Keraton Ngastina sak lebetipun selapan dinten. Koko Prabu keparing paring pangestu. Mugi-mugi sabdanipun Iwang Jagat Nata angmai yoga kula pun anjaban bayi tembi saged dados satriya beteng jagat jaguning para dewa. Kula nderek mangayu bagya. Mugi-mugi panuwunipun yayi saged enggal kasembadan Kakang Semar Petruk Biwarakna marang kabeh para kadang sentana tuguran jroning 35 dina tak parengake sakwetara suka parisuka kinaringa pertanda syukur marang Iwang Widi anggone paring nugroho marang negara Astina. Ha inggih sendika suwun. Thank you.